Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kita saged nampi kalonggaran, nampi kesempatan paring saking Allah Subhanahu wa taala rupi kesehatan, kesempatan saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika saestu-estu dipun payungi dening Allah kanthi rahmatipun sehingga kula panjenengan sedaya saged ngraosaken keparek wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita nglajengaken pengaosan menika langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubtian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bicara ngenani masalah pengenalan saking Allah dumateng kita. Maknanipun kula panjenengan sedaya menika kedah berusaha melatih diri, melatih manah kula panjenengan nampi perkenalan menika supados sampai dumugi dumateng sing dipun wastani ma'rifat. Kanten ma'rifat dumateng Allah, ma'rifatullah taala niku dipun wastani ghayatul matalib wa nihayatul amal wal ma'arif. Notoke panyupriye menungsa lan pol-polane cita-citane setiap menungsa. Niku pancen nyoto. Selama menungso niku gak ada cita-cita kok masih bukan Allah cita-cita itu. Ya masih terusan dhuwur nek di atas langit masih ada langit. Tapi wis duwe hotel, wis duwe terus ngono sampai kepada sesuatu sing sakjane nuwun sewu napa nggih. Sing perkara sing gak kena dibatasi. Napa nggih Mas Tani? Sesuatu yang gak terbatas di luar itu.
Amerika wis iso nguasai antariksa, iso nguasai sak dhuwur malih. Mungkin isih kurang maneh, sak dhuwur maneh. Terus sak dhuwur. Sampai happy apa ta? Buat enten ending. Sesuatu yang tidak ada endingnya, nggak ada pol-polan, nggak ada tamate. Nah, mau ke sesuatu sih gak ada tamate kuwi yo. Berarti pol-polane namung teng Allah. Mula kalau kita berusaha untuk mempercepat proses pengenalan kepada Allah, maknanya kita mempercepat seluruh persoalan. Selama persoalan itu ora dan sampai ning Allah, ijek bulat sebab akibat ngoten terus. Sebab akibat ora barbar. Enggak perlu bulat. Lah ora barbar jenenge tasalsul. Tasalsul itu terus berantai-rantai tanpa ada henti. Atau mungkin berputar, diarani lingkaran setan. Diarani lingkaran setan iki bar kene, balik neh. Persoalane balik neh. Iki sakjane sing marai melarat iku mergo bodho. Apa wong melarat ndak dadi wong bodho, apa sing marai wong bodho ki terus dadene melarat? Iki lak gak iso dijawab. Gitu nggih, anane bodho mergo melarat gak iso sekolah. Enek sing ngomong anane melarat mergo napa? Mergo bodho, mergo gak iso nyambut gawe, mergo bodho dhek gak iso roh ngelmu, mergo gak iso roh ngelmu gak iso nyambut gawe, mergo gak iso jaga gen yo melarat. Lha terus lha kok mulek ngene ngoten lho nggih. Sing marah iki bodho nyebabno melarat apa melarat nyebabno bodho? Mboten barbar. Kalau tidak ada sama masukkan unsur Allah, unsur takdir, unsur ini. Sing penawe bodho mergo karo Allah dibungkus, dicengkerem kehidupane oleh Allah dibatasi pengalaman keilmuannya. Masalah penyebabnya ya terserah Allah. Masalah penyebabnya gampang kok nggih. Nyatane akeh bapake dadi kiai kondang anake bodho iki pirang-pirang kok nggih. Nggih. Enek anake tukang bakul kloso ngoten tok mawon putrane iso dadi profesor doktor. Nggih. Benten lho nggih, tiyang Malang niku sing namung dadi tukang gawe kloso nek didol teng pasar ngoten. Tapi nek teng bocah pondok klosone mesti didol murah, malah sing sering niku 40 dina pisan apa saulan pisan kloso niku dititipno santri. Kloso iki aturno Pak Yai utawa Bu Nyai ya bek menawa kena manfaat kena dienggo tahajud. Dadi lek sing jenenge karo kiai demen. Dhewe niku putrane sampai iso dadi profesor doktor, dadi mantune Pak Yai Wahab, dadi putune Mbah Yai Wahab. Almarhum Profesor Dr. Tolhah Mansur S.A. Niku abahe niku namung bakul kloso. Lah iya, anake bakul kloso itu dadi profesor dokter. Lah sing nuwun sewu, sing anake profesor dokter linglung kena narkoba. Lho ngoten niku lagi pirang-pirang lho nggih. Ora usah di sebab akibatnya niku. Mulane sing penak kula panjenengan diberi apapun oleh Allah itu adalah bentuk pengenalan dari Allah. Kan betul lagi. Kula panjenengan berusaha untuk mengenal Allah. Ma'rifatullah taala hiya ghayatul matalib wa nihayatul ma'arif. Niku pun dadi patokan. Nek teng ayat Qur'ane wa inna ila rabbikal muntaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu sampai pada titik penyelesaiannya. Selama belum sampai kepada Tuhanmu, belum selesai itu. Masih kurang, terus kurang. Nek pinter ya kurang pintere maneh, lek sugih kurang sugih maneh, lek pangkat ya kurang dhuwur maneh, lek gak iso dhuwur karena wis mentok ya sing suwe lho, lek perlu jadi presiden seumur hidup. Malah lek cara biyen wis mati barang patunge kon masang
Kongon wasiat ning gone anak putune lah iki sing dadi raja tetep aku senajan aku mati aku cek dadi dewa lho ngoten. Itu kan dalam rangka untuk mengabadikan itu semua. Wong ini kan butuh abadi. Jadi kebetulan sakit. Karena yang punya keabadian itu Allah Subhanahu wa taala. Ya fa idza wajah Allah taala abdau bi ba'di asbabiha. Kalau Allah sudah membuka sebentuk pengenalan dengan cara-cara tertentu dari Allah, wa fataha lahu bab ta'aruf lahu minha, dan Allah membuka pintu itu tadi, wa aujada lahu sakinatan wa tuma'ninatan fiha, dan ketika bentuk pengenalan itu dibuka oleh Allah, sampean paham. Dibuka ya langsung paham, oh iya. Maka terjadilah namanya sakinah, ketenangan, wa tuma'ninatan dan ketentraman. Maka sebenarnya itulah nikmat terbesar yang diberikan Allah kepada hambanya. Karena apa? Semua itu hanya sarana, tapi pengenalan inilah yang jadi tujuannya. Mulane wasilah kalih ghoyah iku kudu dibedakne. Ghoyah niku napa? Notok niku pol. Sapa pol? Allah. Allah wal awal wal akhir. Allah itu pertama sebelum pertama, sebelum pertama, dan Allah itu al akhir, terakhir setelah yang paling akhir. Setelah yang paling akhir, wis sejauh apapun kowe bayangno akhir. Sejauh apapun akal angan-angan kula panjenengan bayangno akhir, Allah masih akhir lagi. Mulane diparing asma wal awal wal akhir. Ku akhir sing menurut pandanganmu kuwi semu. Pokoke ngene lho, pokoke terus beres. Iki transaksi iku beres wis tak aku wis leren. Pokoke wis pisan iki ae, semari aku tak leren. Gak iso, bar kuwi jek ana neh kok. Ana neh. Sampai wis mati iki jek ana neh. Wis mati jek ana terus alam kubur. Alam kubur ana terus alam akhirat. Alam akhirat ana terus e. Gitu nggih, swarga neraka. Swarga neraka niku menapa pun mandek dereng, swarga neraka sik terus. Sampai terakhir wa akhir da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Akhir dari seluruh akhir kenikmatan ahli surga adalah ketika dia mampu memasuki alhamdulillahi rabbil alamin. Nek soal swargane lah, nuwun sewu widodari ya sing ana iku. Bendina manggon swarga nggih bijing niku. Selawas. Niku mungkin paling nikmat niku ternyata ketika memasuki suasana alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, nek ngono niku ngenteni ning akhirat ora kesuwen. Apa alhamdulillahirabbil alamin iku enek esuk ning akhirat tok mboten. Sekarang pun Allah itu tetap sudah jadi Allah. Dan Allah sudah jadi Allah, ya kan berarti sekarang pun masih sudah bisa dikenali. Gitu nggih? Lah apa meneh nek Allah sing ngersakno ngenalno, moro dibuka pintu tadi, lalu kita tumbuh ketenangan, tumbuh tumakninah dan sakinah. Itu kita menerima nikmat yang luar biasa. Mula sangka niku payambagi mongko sudah seharusnya sapa kawula mang alayak tarisa arep yen to ora apa nggih istilah yak tarisa getuni ora sang getuni bima kelawan barang ya futu kang ilang apa mahu ing kawula bisa babidalika sebab mengkono-mengkono pengenalan mau min a'malil birri saking pira-pira ngamal bagus. Bagus lak jarimu. Nguntungno lak hitunganmu. Tapi Allah gak ngono ngitunge. Penak pundi wong ngletak teng bayang lara. Karo wong iso jamaah teng masjid niku kira-kira sae pundi? Hitungane menungso wajar lawaran, ya saya teng masjid to nggih.
iso jamaah ning masjid. Ngene iki aku susah malah lara malah gak iso jamaah lho. Iku jenenge wong ketutup. Nek Rasulullah ora jemboreken, ora sanggetuni. Ya di tempat tidurmu itu kamu bisa kenal Allah. Kamu bisa kenal Allah di tempat tidurmu itu. Dengan cara apa? Hayati sakitmu itu. Gunakno laramu ku dienggo ancik-ancik nyedhek ning Allah. Dengan cara apa? Ya ditampa. Dengan cara husnudzon. Gusti matur nuwun. Niki menawa daging-daging sing nemplek teng awak kula niki daging sing kecampuran barang syubhat. Daging sing kinten-kinten pun mboten kena ditambani malih. Mboten pantes dinggo sowan panjenengan Gusti. Daging-daging sing campur kotoran-kotoran krana kecampuran panganan sing mboten patek halal-halal niku mboten patek pantes dinggo sebo sowan dhateng panjenengan. Nah niki kok jenengan resiki, lara diresiki. Kon terus kuru daging entek. Ya, ngono lho nggih. Ya alhamdulillah. Mula Kanjeng Nabi niku enten sing takon ngeten. Santri niku sosok nggih. Nek takor wanu. Bae Imran, apa? Kanjeng Nabi niku lak kekasih Gusti Allah, ya. Lah badhe sedo kate sakit barang ten apa? Ngoten lagi. Kekasih mesti lek ya ora usah dikek lara lho. Justru diparingi gerah kuwi iku cucian terakhir. Bilasan terakhir sebelum Rasulullah SAW kepada Allah, maka kotoran-kotoran yang pususan bentuk-bentuk bleduk-bleduk cilik-cilik diresiki supaya ketika SAW kepada Allah benar-benar sudah bersih. Oh, betul lagi. Mane nek wong suka jenenge saleh ora tau nglarani wong nganu arep lara arep mati kok lara sik laren 3 tahun. Lho justru 3 tahun niku resik-resik, Pak. Itu kemuliaan dari Allah. Mulane nalika panjenengan diparingi musibah napa sesuatu sing itu bentuk pengenalan dari Allah sing gak enak niku wau. Niku mboten usah getuni nalika kelangan ngamal. Wah, aku lara niki malah jamaah ra iso tertib, mboten usah ngoten. Ya laramu kuwi dienggo modal, ngoten. Laramu kuwi dienggo modal. Bahasane kiat manajemen enten istilah tantangan jadi peluang. Oh, ngoten niku caket ngoten niku. Wonten wong napa duwe tanah teng pinggir pantai. Niki teng Amerika. Enak wong duwe tanah teng pinggir pantai. Niku sepi pantene. Sepi pantene. Wae bingung. Diparingi bangkrut. Karo Gusti Allah adalah usahane ning kutha bangkrut. Satu-satunya tanah enak teng pinggir pantai didol gak payu. Iya, tanah pinggir pantai tak ora enek sing gelem tuku lho adoh saka pemukiman. Nah, iki jenenge tantangan jadi peluang. Napa akhirnya? Dia bisa mengatur itu. Tanah pinggir pantai niku didekno gubuk-gubuk alami. Terus piyambake nek klano teng kira-kira cara iki wis diklano ning Mayangkara ngoten, wis diklano ning Patria, Mayangkara, Pandos, pokoknya bahwa setiap hari Minggu ada event-event lomba voli putri setengah muda, ning Amerika soalnya. Niku ternyata sepisan pindho ping 3 niki napa perlombaan voli pantai niku. Iku sesuk rame. Ya gubuke payu, gubuk reot lah pring-pring ngoten mawon nyewane padha karo hotel. Mergo pancen luar pantai gak ana penginapan liyane niku. Ya niku jenenge sesuatu yang tidak mengenakan niku lek jenengan cerdas bisa berbalik menjadi kesempatan yang luar biasa. Wong sakjane tukule fasilitas itu karena keterpepetan hilangnya fasilitas. Tukule bakul payung mergo wong sengsara do kodanan. Kawitane niku. Biyen wong kodanan bingung piye. Terus ngetok gedang, celok gampang suwek.
Ngethok godhong tales, gampang brodol. Akhirnya wong sing cerdas ada tantangan repot, maka ada kesempatan untuk jual payung. Mulane akhirnya sing wong kapitalis sakniki niku sing gregetan niku. Nek ngono kerepotan diciptakan supaya wong repot buta. Lha niku sing dosa. Ngoten iki. Wong dibuat repot ben buta. Ngoten. Bawa komputer pokoknya sembarangnya bebas dituku, tapi ada satu komponen yang dia nggak mau jual. Artinya nggak dipulang nih gue wong akeh. Supaya apa? Sing nyekel komputer selalu butuh pada dia. Niku nuwun sewu niku jenenge wong ndelikno ngelmune Allah sok disedet Gusti Allah nggih ngoten niku. Ancaman Rasulullah kan man katama ilman, sapa sing nyimpen ilmu tidak mau menyebarkannya, maka besok kalau mati dia akan disedet dengan api neraka. Mergo apa? Ngempet rahmat. Langsung datang soal niku wau. Tantangan jadi peluang. Niku pakai bab dunia ngono nggih, sakit terjadi ngoten to nggih. Sakit terjadi ngoten. Sampeyan bolak-balik omahe kok sepi napa? Duwe omah ning pinggiratan. Dalane rada rame akeh wong. Dulu ana wong nuntun sepeda motor. Dulu enten wong sepeda motor gembos bae. Buka saja. Tambah beban 24 jam. Niku mungkin sampean telaten sawan ora kula dijujukan wong. Nggak ada wong bane gembos jam 1 bengi. Niku kalau saya buka lho. Ngene nggih. Niku kalau saya buka. Kawitan pancen sengsara. Tak boleh sampean kenal itu betul, maka itu bisa di-manage dengan rupa menjadi peluang. Maka sebenarnya keterbatasan manusia itulah modal awal dari bangkitnya manusia untuk naik di sisi Allah. Justru sampean dadi kawula niku lho, terus ana semangat pengen sowan ning gone Bendoro. Justru sampean sakit. Ketika sakit itulah sebenarnya ada peluang untuk sangat dekat kepada si pemberi sakit. Suwe-suwe mengkelak berbalik, dicubit itu sayang. Sakit aja, dicubit itu sayang. Malah lek suwe gak dijiwit ngono njaluk, dijiwit kok jalan kok. Gitu nggih. Nggih. Niku lek wong wis kenal lho, Pak. Wong wis kenal si Heni wawane ngoten nggih. Wis kenal Heni ayu. Wis kenal loh, Pak. Kalau sudah kenal, maka bentuk pengenalan kayak apapun dari Heni itu akan menjadi kelengkapan agenda sampean. Hari ini aku dicubit. Ternyata cubitan Heni itu tidak menyakitkan. Malah suatu hari aku ingin terus dicubit. Lalu suatu ketika ini dibedo. Pas podo-podo adus tengkali, rekreasi. Gari-gari lah kok nuwun sewu. Lambungnya digawa melayu karo Heni. Itu pengenalannya. Ternyata Heni itu juga mau bercanda maneh. Ono maneh bidanan dibedo terus. Tapi karena sudah kenal dan asik, itu jadi nikmat, metu sakinah. Mulane wong jejuduan lanang wedok, niku wis kenal tenan karakter istri. Maka sampean enggak perlu bingung, mungkin bentuke ngono kuwi, senengane ngono wis. Anggap saja itu pengenalan dia dan itu karakter dia. Tinggal sampean mampu enggak mengego itu sebagai satu kedekatan suami dan istri. Ya ngaten. Itu bojo kok njalukan duit. Yo dikai dhuwit. Lah carane ben gak bosen piye? Metu dhuwit yo nyok dhuwit, ben ngekeki dhuwit nyok dhuwit. Nggih bosen. Kalau sampean kenalkan kejenataan sampean bahwa ternyata sampean enggak serius terus yo iso biyon barang. Kalau dhuwit sak juta iku ijono 500 rupiahan sing anyar-anyar. Jodoh amplop sitok-sitok ngono, sebar ning kamar. Pus tinggal lunga. Saya naik surat sitok tanda cintaku padamu. Terus sampean teko kawal. Lho apa itu iso ae kan lho. Karena sampean paham kejenakaan itu ben gak bosen. Gitu. Penting ini kula jenengan boten ngoten ya. Dipermuti bojo panggah nongso ae lho. Aku gandengan sampean sapi seraget kok. Jenenge sapi seraget iku lek sitok sojok mogok sampean melok mogok mengenali kemogokan bersama.
Piye to nikmate jerum? Nek sitok jerum aku tak melok jerum. Nek sitok mlaku aku tak melok mlaku ngimbangi. Nah, keseimbangan ini tidak bisa kita rasakan kalau kita tidak tahu kono bolonge sak pira lah, aku buntune sak pira lah niku kudu pas. Wong jenenge judu. Awak dhewe niki bolong dadi kawula. Allah sempurna buntu genep dadi bendara. Maka semakin pas bolongan sampean kepada kebendaraan Allah, maka kita akan semakin pas kantil dengan Allah. Tapi nek nuwun sewu awak dhewe keciuten nggih Allah sempurna. Awak dhewe terus ngrasa melok menonjol pisan, akhirnya menonjol gathuk menonjol tatapan. Maka sebagai hamba kita harus rolek saombo-ombone Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang kudu lengkap sak lengkap-lengkape. Pemahaman ini kalau kita tidak tidak menyadari, akhirnya kita akan menghitung hidup itu menurut keterbatasan kita sendiri. Sampai ngamal pun kita salah hitung. Betul nggih? Masa salah hitung? Iya lah niki mah. Wah, niki malah aku ora iso. Wiridan ora iso nganu lho. Dikirane lara iku gak nek ngamale. Niku contone iki dicontone teng mriki. Ma yusabu bil insan minal balaya wasyada'id allati tunahisu alaihi ladzatad dunya wa tamna'u min taksiri amalil birri fa inna muradahu an yastamira baqa'u fi dunyahu. Menungso niku nggih nalika nampa bilai nampa pacoban saking Allah, baik nungen berupa napa sakit napa berupa napa sing sampai bisa walaupun nggak sampai menghilangkan, sampai mengganggu kelancaran kenikmatan duniawi, mengganggu kelancaran kenikmatan duniawi, gelisah, resah, macam-macam niku jenenge balaya niku. Itu kadang-kadang posisi bilai yang diberikan Allah itu sampai menghalangi dia nggak bisa beramal banyak. Betul? Wong sing ngeten iki apalagi sudah mulai ada kesadaran kehambaan. Ada kesadaran kehambaan kan kaya-kaya gelo. Biasane aku iso jamaah galek iso jamaah. Ini aku biasane iso salat tepat waktu, goro-goro lunga niki malah salate mundur. Jadi kan apa-apa ngitung soal munduri salat. Tapi bahwa sampean pergi dan ada telat niku sakjane di tengah-tengah itu ada pengenalan dari Allah. Sampeyan paham napa mboten? Ya, tantangannya karep paham niku tok mawon. Lah karepe menungso niku kan kepingine nikmat dunia itu terus bakok, terus langgeng, terus thaibul ais, naimul bal, ati tentrem, urip secara fisik terpenuhi seluruh fasilitas. Ngoten. Wa yakunu halu fi talabi sa'adatil akhirah halal mutrafin al mutawarriin. Ngoten. Karepe napa ta? Pengen urip niku sing serba kecukupan. Ngamal sing akeh, duit akeh, brol-brol sedekah akeh, ngoten. Karepe awak sehat. Paling ngoten to nggih. Dengan harapan nanti saya di akhirat selamat dan selalu didekati Allah Subhanahu wa taala. Gari-gari oleh Allah Ta'ala diparing lara, jeget lara. Karena lara paling lebih murah. Relasi sudah. Lihat lagi, ngorone ora gemen-gemen, stroke. Terus stroke wis gak iso lapo-lapo. Ngomong pelo, nyeklo handphone yo di telepon kono gak paham. Lha kula wong mbok tendang semeleh teng Allah, tambah nemen larane. Nah, akhirnya sithik-sithik tau ngaji, aku jane lek soal dunya ngono jane ora tak geton aku soal bondong, pancen ya jatahe ngene nyatane anak-anakku wis mapan, cuma ngene iku aku ndek nom kepengin niku lek wis tuwa pengen ibadah sing gedhu, kari-kari ngene iki lara malah gak iso ibadah. Ya, pemahaman yang salah seperti ini niku mengakibatkan dhek buntu, mboten paham Allah.
Tapi lek dhek paham, justru aku diparingi lorong ini ki. Alhamdulillah. Menawi kita tingali kasus sing niku wau, kasus asale wis penak sembarang sedekah bral jamaah sregep mulai kajian rutin teng pundi-pundi enek acara napa mon sing sifate ngamal apik ndek iso tandang. Jadi bangsa akhir-akhir paringi lara jegrah. Niku lek karepe menungso terus pundi? Karepe lak terus mawon to nggih. Mbok aja lara lak ngoten to nggih. Niku lak karepe menungso. Karepe menungso, tapi wa muradullah piye? Nah niki awak dhewe tadi ngitung kersane Allah. Wa muradullah minhu an yutahhirahu min akhlaqihi la'imah. Ketika dia dibuat sakit oleh Allah, itu sebenarnya Allah tidak menyiksa sebenarnya, tapi Allah ingin mendidik, mensucikan akhlak dia yang tercela. Nek akhlaknya lahir, mungkin golekno instruktur militer atau dipaksa disiplin iso secara lahir. Tapi coba sing arep instrukturi muncal-muncale ati. Sing arep instrukturi lek ati kon baris, iso baris tenan ngoten sinten sing iso ngawasi. Mungkin lek salat jamaah mungkin iso baris. Sawu sufufakum dari imam. Ayo barisnya diluruskan. Iso baris lurus fisik. Tapi apa terus atine sing baris jamaah niku terus madhep Gusti Allah kabeh. Wong enek sing mlayu ning toko, enek sing mlayu ning sawah, enek ketoke ya terus sedekap nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Kabeh persis bentuknya rapi. Tapi niku ternyata atine blas gak baris. Saged ngoten mboten? Saged. Ngeten mawon jenengan iki lho. Kita kabeh ngrungokno ngaji niki dhewe-dhewe kok bariki ning ndi ngoten dhewe-dhewe. Iya to nggih? Kula mungkin mikir bariki ning kundan. Bariki ning dinga. Lho bar kok kundan mulai nang omah nek tamu sesuk piye. Padahal kula ngaji teng mriki. Lha kok mulai salat sing gak ana aktivitas dia Bismillahirrahmanirrahim. Ki wis hafal lho nggih, Fatihah wis hafal. Niki ku mlayu kok njujug gelis. Jangkae ati niku luwih jembar timbang jangkae sikil. Ngoten. Saman teng mriki tek langsung ndelok Amerika saged kok. Hebate ati lak teng mriku. Mripat merem niat iki iso ndelok kok. Itu dalan bar petu bocah ayu ngono ge. Dah ayu niku diklakson ngono mesem. Wah, masyaallah. Niku wis merem barang ditutupi bantal jek ketok meseme. Niku canggih ati ngoten niku. Mulane ge kalau Allah Ta'ala lakon-lakon ati sing sok bedal-bedal, nyempal-nyempal pagere Allah. Betul lho nggih. Lek pagere fisik mungkin dibatasi hukum haram, dibatasi hukum negara. Nek iki dihukum, ini mungkin bisa terkendali. Nggih ta nggih? Tapi coba lek muncal-muncale ati kecuma yu teng pundi? Ajeng dikendhalekne ngangge napa? Mboten iso. Ngeten. Mboten saged. Ati niku mulane terus kali Allah Taala diparing lara. Wa yahulu bainahu wa baina sifatihi dzamimah. Minimal wong niku lek diparingi lara stroke. Ngeten upamane ngoten. Cara biyen nalika sik waras lek misuh cah-cuh ngoten sedina ping 1000 ngoten. Niki lek wis lara rada pelo terus mati separo nggih. Arep misuh wis ora patek fasih ngoten nggih. Akhire wis megah misuh dadi kan minimal misuhe suda karek ping 50. Iku ngenteni lek wis nemen gelone. Berarti kan mulai tumbuh sabar. Napa malih lek dheweke telaten zikir. Justru di saat sakit kita mau zikir, sadar betul bahwa ini pengenalan dari Allah. Luar biasa nikmatnya wong lara. Nggih. Wa yukhrijuhu min asri wujudihi ila muttasai syuhudi. Yang terpenting lagi kalau sama sakit. Nah, wow, tantangan jadi peluang. Lepaskan rohanimu dari ikatan fisikmu. Fisik boleh sakit, bakal mati jadi tanah. Tapi rohaniku tetap kenal Allah. Hebat sekali kalau bisa begitu. Ya benar banyak fisik yang jadi lemah. Yang penting lah iki. Yang ruko sujud itu lah fisik.
Ruku sujud fisik saja ini kan nilai dari rohani. Lah nek wis lara ngene iki terus piye? Fisik dijak salat gak kena. Ya nggih? Ya sekarang kedap-kedap niku to lah, kedap-kedap itu ketika puncak wah, iso sowan teng Allah, justru itu akan lebih cepat sowan ning Allah. Ya gitu nggih. Secara penganu mawon saged niku jenengan rasane ngoten. Wala sabila lahu ilal wusuli lahadal maqam ala ghayatil kamal wat tamam illa bima yudadu muradahu. Walaupun diaturke ta nggih. Posisi dekat menyaksikan kebesaran Allah. Niku lek mengdilatih liwat ibadah biasa. Sregep salat, sregep tahajud, sregep poso. Itu enggak bisa sempurna. Mboten iso sempurna. Soalnya apa? Enten aku melok berperang. Aku wis salat, aku wis poso. Aku wis sedekah. Aku lho niki sing dadi nyerendeti nilai murni amal niku wae. Tapi lek wis lara ceket ngoten niku aku arep dolen ndi. Wong obah ora iso ngoten lho nggih. Dan saat obah gak iso langsung dia bisa gelundung masuk di dalam wilayah kerengkuhan kasih sayang Allah. Bisa menyaksikan betul bagaimana kasih sayang Allah itu diberikan. Dia nih aku cek waras kok pengen kopi ngono bunga. Bu, gak enak kopi. Ngoten. Ya bos aku saiki wis gak iso ngomong malah sembarang nyanding. Yang penting duduk kopi nih. Tapi kasih sayang bojoku tambah nemen lah aku lara gitu. Nah, Allah itu tiba nekakno kasih sayang. Tidak harus lewat bengok-bengok menengai kasih sayang Allah bisa datang. Belum lagi nanti getaran-getaran kasih sayang itu kalau benar-benar sudah istilahnya menyegoro. Terus seperti lautan lalu kita tenggelam. Masuk di dalam laut. Terus masuk. Akan menemukan mutiara kasih sayang itu yang lebih luas lagi. Gitu nggih? Nanti dah, kalau contoh ning nganten. Nganten iku lek tesih teng padi, ya wis bahagia, tapi gak sempurna bahagia. Iki lho enten nganten jejer teng padi nika. Nggih pun bahagia oleh pacaran wis suwe. Keturutan iso dadi nganten. Tamu pulang-pulang sampai anak nyanyian aduh senangnya pengantin baru. Lah itu nggih. Itu senang, tapi itu belum sempurna itu. Mergo jaga tamu, jaga sing delok akan lebih sempurna kalau berdua masuk kamar. Masuk kamar tok belum sempurna. Yang paling sempurna ketika seluruh pakaian nganten itu dilepas satu persatu. Napa wis sempurna dereng? Kalau belum ada rasa kasih sayang menyatu di dalam suasana seperti itu. Nganten anyar ya bener wis dilepas pakaian ngantene. Tapi wong sing wedok cek kelangan pacare sing lawas merengut nyingkur ruwet kabeh. Nggih nggih. Begitu pula Allah itu kalau sudah mau mengenal kepada kita itu sebenarnya kita itu dimasukkan di dalam posisi tidak ada pilihan lain kecuali Allah. Taman tinggali nabi-nabi semuanya ngalami ngoten. Nabi Adam kenal Allah yang sebenarnya justru ketika di bumi. Nabi Musa mengenal Allah justru ketika diburu-buru Raja Fir'aun. Nabi Ibrahim benar-benar mengenal Allah ketika masuk di dalam api. Sampai Nabi Ibrahim pernah dawuh, aku ki urung tau ngrasakno nikmat ning dunya iki sing tak rasakno selama iki. Sing ngungkuli nikmate aku ning jero geni. Gimana aneh lagi? Mergo napa? Wis kenal. Wis kenal, bener wis kenal, wis akrab tenan. Niku dicokoke klambine ora gelo kok. Teman mbek bojone kan kenal banget nggih. Becik pacare ngono kan isih kenal ukur-ukur ngoten. Tapi wis kenal banget sampai bojo niku akhirnya sampai pakaian pun dilepas, enggak masalah. Nggih, nah orang sakit juga begitu. Ketika fisik kita dilolosi karo Allah, pangkatnya dilolos, kekayaan dilolos, sampai kesehatan dilolos karo Allah. Dicoplok sitok-sitok. Karep udah rohani tok yang kenal Allah, justru itu nikmat luar biasa. Niku dadi mulane
ngibadah nikah jima niku didamel contoh kalih Allah Ta'ala niku sakjane incit-incit contone Allah. Itu dilakukan oleh Allah. Nabi Adam pun nikah di akhirat di surga sampai besok di akhirat pun yang namanya nikah terus berjalan. Itu sakjane napa to? Memadukan kasih sayang Allah yang Maha Pengasih dan kita hamba yang paling butuh kekasih. Betul? Lalu kita nerima. Itu luar biasa. Ora kena dibayangne. Iki mek diceritakno ngaji tok harus aduh iya. Sabar bayang aja deh. Ya apa? Ya, ketika orang itu lama gak ketemu anak, semua ketemu niku, seluruh pangkat hilang, seluruh harga diri hilang. Sampai ada bukti ini nangis dengan orang gak izin kok. Gak izin karena ada pertemuan kasih sayang luar biasa. Bisa nangis, saya setuju. Nggak. Ngenten soal pengenalan nih, Bu. Nah, itu bisa dirasakan kalau semua sudah kepepet. Ikrimah bin Abi Jahal, anaknya Abu Jahal. Namun mesti krungu Abu Jahal terus gregetem. Lah, Ikrimah niku putrane. Putrane Abu Jahal itu ternyata akhirnya mlebu Islam. Tapi mlebune Islam niku sengsara. Bisa sampai mlebu Islam itu gara-gara nanti kok Kanjeng Nabi masuk kota Makkah, menaklukkan Makkah, Ikrimah itu lari sampai ke pantai Yaman, mau lari ke Ethiopia. Ya Mbak pun bayari nelayan suruh mengantar sampai ke Ethiopia. Tapi kalau nelayan ini ku diomongi, ketepaan nelayan ini mlebu Islam. Nyapa monggos melayu. Artinya apa gitu terus ning kono nek selamat kok piye? Ora perlu ngono. Kowe ku apa? Arep banggane apa? Dituturi renarno. Muhammad ini bener. Loh, nek soal bener Muhammad aku ngerti loh Mas. Ternyata apa? Hatinya Ikrimah itu sajane tanpa kebenaran. Sudah merindukan kebenaran itu bisa broten, tapi ketutup oleh harga diri ayahnya, ketutup oleh harga diri kekayaannya, ketutup kadung dari anak Abu Jahal yang duniawi itu. Sajane kangen ingin masuk kebenaran. Tiba dibuka wong nelayan, tek ngoten tok buka niku. Terus ngerti kan? Kowe apa gak yakin lek Muhammad itu pengasih? Kowe apa tahu kuman musuh Muhammad yang mlebu Islam terus disia-sia. Kurang gregetene piye Umar bin Khattab karo Muhammad. Ning nyatane bangsa Umar bin Khattab mlebu Islam saiki dadi sahabat sing pinunjuk. Kowe ora kepengin kaya Umar bin Khattab. Diomongin nang lho malah ngandel. Terus aku kudu piye? Wis to, bali ning Mekah. Ning kono langsung maca syahadat. Seluruh persoalan makan selesai di hadapan Muhammad. Saya langsung manut. Justru di saat membaca syahadat itulah hatinya Ikrimah dibuka oleh Allah. Dia tidak melihat Muhammad itu siapa. Muhammad itu adalah Nurullah. Di saat itu dia menangis guguk. Dan semenjak masuk Islam, Ikrimah niku lek maca Quran mesti nangis guguk. Sampai mati. Bahkan seketika itu dia ngomong gini. Kanjeng Nabi, kula niku biaya di perang sing nebosi wong kafir Quraisy merangi panjenengan niku miliaran triliunan. Rekeningnya tesih lengkap niku. Mula sak menika kelanten kula pun ngraos Islam niki saestu-estu. Mboten namung sekedar Islam formalitas tapi kula ngrasak nek inti Islam. Ternyata dunia itu enggak ada artinya. Oleh karena itu seluruh harta kula sempurna kula korban ke kangge wong kafir Quraisy, kula lipatkan 2 kali untuk membantu perjuangan panjenengan. Itu spontanitas. Mengapa bisa begitu? Ya karena rengkuhan kasih sayang Allah sing dadak tekane niku leren dikoyo-koyo dhisik. Sungguh Yaman Mekah niku tebel. Di zaman biyen. Saiki numpak bis ngono wis tekan Mekah. Di zaman biyen Yaman sengsara. Justru di saat sengsara itu ternyata rahmat Allah sudah menyurung ini. Dan itu rengkuhan kasih sayang luar biasa. Mulane kecil
seluruh kesengsaraan, hilangnya harta, hilangnya kesehatan, hilangnya itu. Kalau hati kita sing saknik, nurani keakuan kita itu bisa sambung dengan nur Allah, rahmat Allah. Luar biasa nikmatnya. Kabeh hilang. Kabeh hilang. Nyun sewu. Sing penau bapak-bapak lek pas kali ibu-ibu wis dipenak pas kumpul bojone lah. Sampai pada puncak niku sing enten apa? Napa kelingan duit 50 juta sak menen napa kelingan? Hilang kabeh. Nggih nggih. Justru ketika kita lepas itulah justru kita bisa sambung bener-bener kasih sayang suami istri. Tapi lek jek ning jaba kowe tak kei kalung, anu Mas tak tekono klambi, mang klambi sing desain aku dhewe. Ya Dik, iki kalung mang sing milih aku dhewe. Alah, itu formalitas lahir dereng sempurna. Jenengan ngamal biasa, maksudnya ngamal sing gak bareng karo paksaane Allah niku. Salat, puasa biasa-biasa ngoten niku. Niku yo iso dekat kepada Allah, tapi tidak bisa total yang sebenarnya. Tapi harus sampai paham. Wa idza fahima hadza, kalau seorang hamba paham ini, dia tahu anna ikhtiyarallahi lahu wa muradahu minhu khairun lahu min ikhtiyari li nafsihi wa muradihi laha. Maka dia akan merasakan nikmat yang luar biasa. Kalau orang itu paham betul suasana seperti itu, maka dia akan tahu dan sadar sesadar-sadarnya bahwa ternyata pilihan Allah itu lebih baik daripada pilihan kita sendiri. Awak dhewe kan milih karepe lah urip enak terus, sedekah terus, ngoten nggih. Sampai tua lah perlu menangi anak putu buyut canggah, karepe lah ngoten to nggih. Karepe ngoten. Tapi Allah gak ada hitungan lain yang itu lebih sempurna. Dan nek sampean paham bahwa hitungan Allah lebih sempurna, Allah lebih sempurna. Maka betul enten di titik duduk di sebelah manapun sampean sama tidak pernah merasa asing di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Enak ning dinggon ora asing kok. Ngene ndi kabeh cedhek karo Allah. Petuk wong melarat ya rumasane cedhek Allah, petuk wong sugih cedhek Allah. Terus napa? Sing ajeng diasingi napa? Wong kabeh ternyata rahmat Allah. Dan Allah tidak pernah melepas hambanya begitu saja. Apa iso hamba lepas dari bendorone? Boten saged. Mula Kanjeng Nabi dengan bahasa yang sangat simpel sederhana sekali jawab, kullu amrin dibalin ayubda'u bi bismillah fa huwa aqta. Apa wae sing apik kuwi lek ora dibarengi bismillah itu terputus, hanya kecil. Hasilnya pemane hasil yang sing gini mati saiki ngono ta. Tapi kalau itu dimasukkan ke dalam rasa bismillah atas nama Allah. Loh, ambak nama Indonesia ambek ngombe ngeten iki ta lho. Ngombe niki. Lek ngombe gak bismillah. Wis dibalin, ada kebaikan. Apa? Ilangnya ngelak. Iso ngoten niku ta. Tapi kalau sampean mau berusaha memahami bahwa ini pengenalan dari Allah. Sama aja dulu kita loh. Ada air, ada gelas, ada tutup gelas. Bisa datang di sini fakta dan nyata. Tapi fakta dan nyata datang ke sini, ini tidak karepe dhewe. Beribuan tangan sing wis kangelan sampai gelas teko tengah kula sakniki. Mungkin Bu Hari sing mundhut king pasar, apa king toko gelase gitu. Ada banyune. Banyune mungkin kok aku pabrik ora tok pandaan. Lho pandaan kok nganggo pengeboran. Lho alat bor sapa sing gawe? Ternyata mung perkara butuh banyu sak gelas iki lek upama ditandangi dhewe sampai mati gak bar. Lah kok karo Gusti Allah trimo aku mek tengok-tengok ning kene lungguh rekaman ngaji teko kabeh. Kalau gitu kita hayati hanya sebagai ngelak, ngombe, hilang-ngelake, bar, ya terbatas mek kuwi tok. Terputus namanya. Tapi kalau kita hayati bahwa ini kiriman kasih sayang dari Allah. Wong pira sing ditaklukne Gusti Allah dipaksa Gusti Allah kon ngladeni aku ning perkara banyu sak gelas.
Sama naken-naken. Lek niki wau upane banyu aqua, moko aqua niku ana dikemas teng pandaan truk sing ngangkut mriki. Bisa niki truk niku pabrik truk wong pira sing kangelan. Kasih sayang Allah luar biasa. Kita kalau mau paham ini, gak tahu susah, teman, gak tahu lho apa. Sing sampe susah ini apa? Wong ning dinggon dicukupi karo Allah. Umare iki sengsara mlarat. Lah, sakjane sing muni sengsara lak kowe dhewe to. Sing muni sengsara kowe dhewe lho, Allah gak muni sengsara lho. Sing muni sengsara kowe dhewe. Maka di sini Allah dawuh, ana inda dzanni abdi bi. Saya itu sebenarnya terserah wadahe penyonone kawula ingsun. Lah aku dinyono kejem kok. Kejem tenan lek dinyono rahmat ya rahmat. Sakjane ora kok Allah manut kawula mboten. Wadahe kawula memahami Allah, ya sebatas itulah rahmat Allah yang kamu terima. Lek rahmat Allah mbok poles nganggo kacamata ireng, seluruh pandangan keindahan dunia akan kita ireng kabeh. Wong lek atine suudon karo Allah, padha apa wae serba elek, serba gak enak. Mergo suudon. Tapi lek sampean kusnudon karo Allah, sembarang dadi enak. Dengan pas lega lilo karo bojone, sing ditandangi bojo sampean niku model apa engko lak ketok ayu. Nggih. Tapi lek sampean pas wis ora patek lega karo bojone, alah, lha mbok sampean dituki kopi sing enak, digawe masakan bumbu sing enak. Engko dijak mangan, Mas ayo mangan. Gah, ngoten. Iya nggih. Soal niki lho. Pusat ati kula panjenengane bukae sak pira menerima pemahaman dari Allah. Luar biasa lho nggih, tak jenengan paham niki. Jadi sugih karo miskin niku jane sami. Dalam arti apa kedua-duanya dari Allah. Lah menungsane nggih beda-beda. Enek sing atine kebuka ciut, enek sing kebuka ombo, enek sing kebuka jembuar, enek sing sampe kelelep. Lah wis kelelep iku piye? Kaya iwak teng jero banyu. Nyatane mboten mati ta. Iwak kelelep teng banyu niku lho. Pegaweane men apa to? Sampeyan delok iki iwak teng iki lho, teng kolame hari ini. Subhanallah, subhanallah, Allah, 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 Allah. Ngono-ngono saya. Bedino anak pur teko iki padahal gak metu-metu kok kolam. Karena apa? Air itu rahmat, air itu hidup. Lah nek iwak kok jegur ning banyu maknanya dia selalu hidup. Kecuali kalau tasbihnya berhenti, maka dia diserok karo menungso digoreng. Lihat, ikan itu kalau tasbihnya berhenti, maka dia akan jadi makanan manusia untuk meneruskan tasbih pada fisik dan tubuh manusia. Mulane napa? Iwak niku kemuliaan, mati gak najis. Saestu lho niku. Iwak niku mati gak najis. Mergo napa? Ya bae terus bertasbih. Allah, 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 Allah tercari. Ya mana tercari kok Masya Allah rezeki teko dhewe sembarang dicukupi karo sing ngingu nggih. Dan jenengan ning kelelep ning rahmate Allah sing jenenge udara terus macam-macam kok gak muni Allah Allah ya terus ketampul kemambang. Akhirnya diserok iblis, diserok setan, lebih penjara, sengsara kabeh. Tapi lek sampean purun tenang, anteng, yakin, aku kelelep iki gak kelelep lho, Sak. Di dalam hati masih ada teknologinya Allah yang lebih canggih, melebihi teknologinya canggihnya insannya si ikan. Rohani itu bisa hidup tanpa fisik. Buktine, fisik tidur. Tapi rohani panjenengan iso ngluyur tekan dindi. Saged mboten? Ya apa to bedane wong turu karo wong melek padha wae. Fisik lho nggih. Nyatane melek ya ambekan turu ya ambekan. Tapi justru ketika indera yang namanya tidur itu memutus hubungan antara indera fisik dengan indera dalam, maka justru ketika lepas itulah yang dalam bisa bebas ngipi kemana-mana. Awake kemulan sarung, tapi awake iso gandengan karo pacare. Sampai kadang-kadang nyetrum sithik-sithik wong wis tau kenal, tangkeme tau kenal, ning jero empen muni, "Heni, ngono pas ngipi, ibu ada yang ngelitur Heni lah bojone krungu lah." Iki sing dadi soal. Jadi iki belajar iki, melepas ini.
Tapi non sewu lho, niki kalau posisinya posisi dikenal Allah, maksudnya dipaksa oleh Allah, aja jarak. Nek jarak mboten ora niki sing diomongne niki wau ketika ada wijhatun minat ta'aruf, sebentuk pengenalan dari Allah yang di luar kemampuan kita masuk ke sana. Latihane nalika longgar kita latihan. Nampa banyu alhamdulillah, arep ngombe bismillah, petuk kanca assalamualaikum, pisan assalamualaikum. Arep lunga tawakal tu ala Allah, mlebu omah assalamualaikum ya ibu assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nek pas omahe sepi, ngene nggih. Nek omahe anek wong ya ulo salam karo sing ning jero omah. Niku sajane aturan formalitas yang diurukne Rasulullah melalui doa-doa, melalui macam-macam itu supaya gigiring ngriki ben terus enten channel. Nah, salah dhewe to, duwe handphone kok ora diaktifno. Jadi enek bel kok kono gak iso mlebu. Gitu, akhirnya jawabannya, maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar area. Ya sampean duwe handphone jenenge ati kok sampean buak ning luar areane Allah. Ya gak iso sambung-sambung nalika nek siaran ke Allah, enek berita baru ora nyambung. Apa meneh pas sakjane iki posisine wis posisi ning area rahmat Allah rupa masjid, rupa napa. Lha wis Allahu Akbar lah kok malah handphone nggih nguyurono-rono dipateni pisan. Ya akhirnya sing mlebu dudu kabar kok Allah tapi kabar kok angen-angene dhewe. Lho sesuk piye kan janjian karo wong ya wis kuwi handphone. Nah, dari sini kita harus belajar itu. Waqat ruwiya anallaha ta'ala auha ila ba'di anbiya'ihi. Salah seorang nabinya Allah ada yang diberi wahyu. Ngeten unine wahyu. Anzaltu bi'abdi balai pada'ani. Famatautuhu bil ijabah fasakani. Fakultu abdi kaifa arhamuka min syai'in bihi arhamuka. Ngeten. Enten seorang hamba itu diberi sakit oleh Allah. Lalu ketika diberi sakit oleh Allah dia berdoa, ya Allah mbok sakit kula niki sampeyan cali mboten. Dungane niku ngoten. Ya Allah sakit iki sampeyan cali Gusti. Akhirnya tak ndindi gak tak turu-turuti tak gawe lara ae. Buso ngono lah kok susah malah nglantur jaluke. Gusti sampeyan iku dus pundi to? Disunikit piyen-piyen kendang ngilangi sakit kok mboten sampeyan ilang-ilangi panggah lara mawon. Ya akhirnya tak jauhi ngene, kawulaku mosok kowe gak paham. Apa yo pantes. Perkara sing tak nggo alat nyalurno kasih sayang malah mbok kon ngilangi. Lah kok terus Rahman Rahim ku piye? Ya ora lho kasih sayangku teko. Lah nek gak tak gawe lara kasih sayangku gak teko. Lah mosok yo pantes. Masa dokter Pak dokter mbok ampun disuntik, ya ampun dikai pil, kula mutah lek dikai pil. Kula ngeluh lek disuntik. Lah terus dokter lha terus piye? Panjen tekane obat itu liwat suntikan kudu liwat pil. Napa nggih saged? Berarti fungsi kasih sayang pemberian obat hilang. Nah, dari situ kita belajar ini, monggo dipelajari bareng-bareng. Nek nempu napa-napa sing gak enak, cepat lari kepada Allah, minta petunjuk. Mudah-mudahan di balik ini ada hikmah. Dini urung paham, mau kok mendek sih. Aku sing urung paham. Tapi aku yakin pasti ada. Buka kapan terserah Allah. Minimal ngoten. Dokter iso ndang ketemu oh iki ngoten. Nek mat ngoten kok iso diam iki. Ning WC oh iya. Akhirnya enten syukur kepada Allah. Ikulah sing saged kula aturke saat niki mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadihi al-khayru kulluh.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.